Ko prayogane cacat satriya iku yen nganti ya tandarpe budi cacate wong kadonyan lho wong duwe donya ya ning cacate mring wine lumo dene cacating pendhita tanpa brata isih kober dodol ngilmi gumburu kelahiran wah iki olehku tembang ini jaman semono iki nggugah Mutiara Tendam 2013 Pak kula iki potongane kaya ngene iki makili kecamatan Balong Lomba maca bab tingkat kabupaten lah kok ya oleh nomor 1 lho jaman semono mantal Pak Manto lah ki piala nggone Pak Manto sing dhuwure semene iki pialane Kang Jo kae aku monggo balik saestu Pak niki nah jaman semono boyong nggih riyen aku sik ganteng wis ora kaya iki jaman semono kae pas sik gandeng-gandeng to wong ibu-ibu PKK Karangpaten nyang aku wah kabeh ngiter kok ngiter ki geser dikapakne kok kabeh tak utangi dhuwit waya nyaur lah mulane to genane sik 2013 dadi jaman semono ya alhamdulillah wonge ra nyangka sampun Bu urung sing ngombe es nah lah trayu sik kas teko kok ya ora apa-apa gini iki suaramu ki apik iki tunjukkan suaramu tunjukkan suaramu lah nggih to mandake cek loro kok andane ibu-ibu iki unjuk prestasi ngene iki tenan Bu dadi wong wedok lek iso aja makarya mburi kala mangsa ya ning ngarep betul tenan aku dhewe malah bojoku sing omahe tak dadekke lek ngarep aku mburi jadi kok kayak ning ngarepan apik dheke kok karo aku ya ora maksude ki nek sajake aku repot aku nomburi wong bojoku sing ana ngarep ngono nggih ngono ae bawa sak nyambut gawe ki padha-padha dadi ya endi sing repot ya nggih aja peh wong lanang terus kumalungkung ya kalau mangsa wong wedok ya diwahi wektu ben suka parisuka amur kancane tenan ya Pak biasane wong wedok ki lek mlumpuk sinden ki lek mlumpuk akeh kalau mangsa ya rasan-rasan kuwi sinden biyen ora apa-apa maksude ngerasan-rasane tegese piye ya sesuk ning lagu anyar garap ora betul ya kuwi lho Mas cakepane piye kuwi duwe Mbak aku duwe rasan-rasan ki ya rasan-rasan seragam yo jadi jumuk sing negatif to kalau mangsa ya ngono kuwi bapake kang wonten dalem Pak kasih kecakno pun mboten cah sila selonjor mboten dados menapa yang baku napa itu napi sum dalem niki wuwungon jare Mbah Gumpya sapa wonge sing betah melekke bakal nampa nugrahane Gusti Kang Maha Kawasa kaene tembange nang aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyangking bokor kencana isining donga tetulak sandang lawan pangan iku bagiane wong kang betah melek sabar lan narima dadi wong turu ki rezekine ra nek kowe turu men jan duwe rezeki ora apa-apa sampun Bu monggo kalajengaken gendinge kula namung nderek dhateng panjenengan pun sing penting gayeng
Wah. Bar ombeni senggak iso masrong tenan kono. Ana dongeng entek-entek Sita mengko patenana temonggol adoh panek kesangung kulisa sama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber katiwasan Wah. Dhuwure ra mo, Pak. Larase dhuwur kok. Aja di Aja tindak kualat lah iya. lah iya bener kan damu Iya. lali sumber katiwasan Wah. Medit tenan Medit rone. Pak iki wis munjuk. Oh ya ora apa-apa no. Aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali
sumber katiwasan. Wah, rujak seroke tenan. Ana ndek-ndekane